kegawi Hastinapura. Saru mataning ingkang kula Raden Wijayana wa apapun aku sing teko kang tanpa cetha teko ana pasewakan kene ana wigati ngopo ya wah aku Drestara aku teko ana negara Ngastina kene mung aku cetane ganjaran sing kok enekno adiku lho mangsaku ingsun ora tau menehi ganjaran menyang adikmu sing jajal kaya ngopo cetane ya wah nalika ana sayembara sapa kang bisa mupu bakal diganjar negara Ngastina Sidan lah banjur sing kudu mbok cetake kan adikku lan Prawu Kasil anggone tuku sayembara ganjaran ya wis diwenehno langing ora wujud negara Ngastina Sidan malah wong wujud semangka jingga Sidan lho sik mangko dhisik Dewi Wijayana kok kaya ngono jebule sih apa sira weruh sapa kang wani tumindak kaya mangkono nggih wah paman sembuni kang gawe lelakon sik balena sih jajal monggo mundak pamanmu iki sing salah krungu pamanku sengkuni lho sengkuni Yai Suman apa bener ature keponakanmu Wijayana ayo tak dong yang ada sinun tak dari pun kalau nyuwun pangapunten dari Bapak Agung pun kula menika
ucap sinten kemawon bakal bisa buku saya boro bakal digandang semua pejiwa sikon penmune tarang bono bakal diparingi negara Ngastina Sigar Sinuwun. Wah sembuni ojo gampang malih kasunyapan panjang gaya mana kak. Oh iya ya apa sirok itu perkara bisa itu Ngastina. Oh cukup segini cukup biar Wijoseno mungkin gak bener pamanmu ger. Wah kuat mungkin ngemis perkara ganjaran langing sejati ngaku aleh mergo saben ana wigati Pandhawa rumangsa diapusi apa mergo aku iki ora duwe bapak wong dadi sapenake dhewe rono rene rasa wedi mergo ora ana tameng sing dampingi wong bapakku Destarastra. Aku ora njaluk negara Ngastina sing ucara langing aku njaluk papan serajan ora ulu pangutune aku trima. Yen ora ngono wae Loh haji gondong kari loh Wijoseno oh enggak oh halangnya duduk berkarang amanku ini bansing deh basilahan orangnya orang omongannya Pandhawa Pandhawa ora duwe bapak ora sekolah. Panjenenganipun paman iki ora weruh kedadane yang kono mangkono. Malah pun paman iku duweni rasa potan budi. Mergo yen pamanku susah bapakmu sing dulu ya. Bener panjenengan pun wah ora ngerti malah Pandhawa lan Kurawa iki tak anggap siji tunggal ora ana bedane ya. Lakon wis kawula aja dhewe maneh. Becike Kurawa lan Pandhawa nyawiji dadi sing bareng mukti ing negara Ngastina. Wah, Pandhawa kepingin urip dicari. Ora dapat para pepunden lan rejet karo sadulurku Kurawa. Lho. Berarti sira kepingin dong kawibawane kakangmu mergo wis ngandung ditempak dadi Ratu ana Ngastina kene ngger. Perkara Ngastina aku ora cawe-cawe. Putu. Aku yo mau rezeki karo sadulurku Kurawa. Aku mau njaluk panggon sajan ora tukul. Ulu pamutune aku trima. Dengan Becik teman-temanmu ya Pergopun kowe iki cocokne kok. Kula paman sepune panggon ngendi kang cocok kanggo sadulur. Kuwi yo anakku Pandhawa iki. Duh, boten wonten panjen ingkang pantes meneh. Kejawi alas bergedul samertaya. Petro kocak ngondaran gengger Ikan nyoman golong Kongrong Loh sembunyi Parah balen anggonmu
dari siani dulurmu Pandhawa jagat lu ekseni yen alas Samartalaya iku gawat klipat lho mati terus iki menapa kok panggih Samartalaya pergi ngeten alas Samartalaya niku panggih wonten satengah negari itu lah miturut ngemu the opportunity de business Berikut diterjemahkan nganggo basa Itali Indonesia karangan Derton itu ngeten Samartalaya itu panggih wonten tengah negari itu lingkupi segitiga emas nah dene dados negari bakal dados negari kang didaya kuncara kados negara Amerika Serikat menika lho Iku panggon sing tak jaluk kualan ya Emangnya iku panjalukmu Pun paman Orang bisa apa maneh Kok bisa didukung uga Kasembadan apa kan jadi pengaruhi Pandhawa Ya yang ora aku jaluk pamit budal Bapak alas ngerti yang sira itu sedih lain lupa kuwi kerbut ini oh apa mergo Samartalaya mbok nganti ora kanggo tak rekod boyo pati ku sak keluarga
Harawa, Yosirun, aturaken gambar ketiwasan. Dinding lepat agenipun abdi damel kagem manahipun paduka. Ayo, ora sadu kaya ngopo. Banjur wigati para. Aduh sirun. Ngapunten. Dewi, negari, lumajan rengaing dinten samanten. Ketekan satu galing dharma. Dan damel rusak ing tatanan, rusak wiwitan bahkan durunge para cek. Daya ya cacak, jika baju temen lu manungso. Dan pemikirannya lu berbagai cak. Biar ngawak dewi urip ana segara, diusir kanggo pelabuhan. Dening urip ana sawah, diusir maneh gawe rumahan. Lah kebacute urip nang kuburan gawe perselingkuhan. Dan iya ya, ngerti pembangunan ya pembangunan dasarnya undang-undang, tapi pembangunan ojo nganti rusak penduduk asline. Rumah saya gak bayar pajak biayanya. Saya Yosirun banjur ing ngabdi kita menapa belajar ojo. Ayo ojo dadak kesuwen, siapno para waja kalada abroken iftal mulai. Ayo, perempuan kalau orang rusak, ayo.
Dene iki dipun robuti para dengatos titi sing nganggo. Nanging eling den kula ketaten. Sejatine dalmane manungsa sing luwih prayoga, sing luwih apik niku manungsa lho, Den. Ceritaning Ndara Pandhawa mbangun Ngamarta. Oh iya, Sun. Nanging Pak, aku takok. Pakaryane Ndara lak keburu sak alam, Pak. Oh iya. Pancen dipikir pakaryane Ndara iku babat alas ya sak alam nanging sejatine ora. Beda. Mergo Ndaramu babat alas ora milih wit-witan sing enom nanging sing kaum padha tuwek dirembulno timbang bebayane liya digawe dalem pondok lalu ya omaron bro tak ora nek barang
Loh, kan artinya rondo, lalu ke rondo, ibu putih. Nah, yaitu dewa ngatus keringat nganti perekonomian, pertanian, kesehatan, pendidikan kabeh iku tercukupi. Makanya ayo tepuk tangan gawe negara ngamarta. Kudu ditiru nek pemerintahnya dhewe. Ngono ya Pak ya. Nanging Pak, aku ndontok. Lho kono kok ana kaya gambare menara. Aduh Pak, ya apa ceritane? Wah, ceritane apa Pak? Oh, ya suwe rek. Iku rali sak banyak critakno ya. Pirang-pirang jam, kecuali nek TV nangkep dhewe apa. Bener. Ya terus ya apa Pak? Nek piro ceritane dijujuk kae sapa lakon Prabu Rama Yempi. Terus mana ya Pak ya?